Ya, halo, selamat siang para YouTuber. Iki acarane iki ganti kampas dispet rem cakram depan. Motoris Messi. Carane iki ala topik. Iki wonge. Iya. Tutorial. Kok iso kok tambah mijil tak ajar kok. Lho, sampean iki guru ono iki, penonton iki lho. Kok diwur ge opo wong diwur yo. Lho, lho, ya ojo ngono. Nah, dicongkel pakai kunci. Ya, ini ala Mas Topik. Oke. Ya. Oh, ternyata enggak bisa. Lho, jangan di situ. Enggak boleh itu, nanti masuk angin. Oh, ngono gak ganti kampas iki ngono iki lho. Lho, kene apa? Entek karete jek. Ndok iya, tapi ya dilepas iku sih. Nah, joget mu. Iya. Oh, dia mulai lelah. Cari apakah dia? Nah, dilepas. Ben gak ngeriwui. Dulur bolo-bolo dimanapun anda berada, peminat bengkel bekecut bengung. Nah, iki mekanik anyar iki ganteng mbok. Iki cara ganti kampas ala Topik. Dicokit-cokit pakai obeng ya. Iki oh ngono Mas yo. Yo ngono. Lho ojo emosi, santai. Ya, dilepas pakai kunci L. Berapa mili gue Mas? Kuncine gue. Kunci gak ngerti. Lho. Mengel berapa tahun Mas kok gak ngerti? Baru sehari. Nah, dilepas. Oh, gak habis iki Mas, habis. Tuh. Iya, bukan habis cuma tipis iki lho. Nah, ikut ganti. Ganti. Nah, terus biar enak iku ikine dibersih Mas iki Mas, iki diambil, buang iki. Ganti baru. Agas. Gak perlu sekolah SMK bro. Cukup kuli bangunan isok nggak di kampus. Oh, apa Mas kok di ngono iku? Ya komposisi cek tekanane cek ilang. Oh, ngono ya. Ono maneh. Kok iki mekan iki wae kira. Aku gak ngono iki. Gak ngono. Gak. Wes kok nang garap iki. Wis ndang. Posisi.